nganti main kecekel. Pasalmu yang terancam itu adalah pasal 303 KUHP loh. Perjudian kuwi. 303 kuwi main ancamane 12 tahun. Sing tau kecekel niki. Ora kok kecekel iki pengalaman. Tau kecekel no kowe mbiyen. Cekel apa ngawur? Penjara no mbiyen kowe. Kuwi lak mbiyen to. Ngedaeng no. Lho, arep mbiyen saiki wis beda, Mas. 3 wulan no. Iya, kuwi mbiyen. Nang polsek nangis to kowe. Kowe nyaput dadak critorno ri nyaput. Wong nyambut gawe dadak wis rasa ngrembug sing masa lalu. Penting masa sekarang. Tak wisi. Oke, Mas. Penjara to biyen. Iya, biyen dadak. Pangga bahas kuwi, Pangan. Nang polsek iki ning penjara ning Mendut, Polsek Mendut Tambak Sari. Wis ngerti. Nang polsek iki di penjara ngene to. Lah kok ning ngarepku no. Mangsamu, oh sak kendel-kendele wong, sak wani-wani wong nek wis berhadapan karo hukum ya panggah beda lho. Pangga bukti, Mas. Lah kok ngene. Sesuk aku tukono sego Padang ya. Ora celelekan kowe. Penjara. Mangsamu. Lah mulane nggih pengalaman. Pangapunten Mas Wijo. Mas Wiji. Ijo matamu. Mas Wiji gondok, aja mbok gandeng Mas Wiji. Wilujeng dalu mak cangik Yulimbo. Ha nggih. Alhamdulillah wa syukurillah la haula wala quwata illa billah. Sedaya sami nampi barokah Allahumma. Amin. Allahumma. Amin. Alhamdulillah. Mula dalu niki sineksenan para warga agung Kota Blitar. Sedayanipun dalu niki dipun kanthi niat ngentekke ragat golek nikmat ben adoh saka laknat slamet donya akhirat Allahumma. Saya sedaya ingkang lenggah menika dipun sebat umat insyaallah gandul syafaat saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dalu niki kula panjenengan kempal Mas Wiji. Nggih wonten Kelurahan Tanggung. Masyaallah, ya ampun kaya tombok kesel Mas. Nggih. Kula iki kaya ngombe obat sedina ping 3. Pripun? Jan, bengi niki kaya tombok kesel kula teng dalan Mas. Nggih. Kula niku ado-ado ngriki nggen Mas kula nggih nyambut gawe, dijak ketemu sedulur-sedulur ngriki. Insyaallah kajat niatipun cinatet ngamal jariyahipun kalian Gusti Allah Subhanahu wa taala. Insyaallah dipun paringi piwales kebak kabagyan kamulyan saha katentreman. Allahumma. Ngene iki seneng Mas Luduk. Iya. Sampean sebagai warga masyarakat Blitar ikut bangga. Bangga. Ngono. Dengan program-program kepemerintahan kota turun sampai ke desa maupun kelurahan sudah ditata dengan rapi. Ngono, mula kudu bangga Mas. Bangga, Bos. Sama di warga Blitar iki Mas. Nggih, saya itu warga Kota Blitar dan saya alhamdulillah secara khusus warga masyarakat Tanggung. Nggih. Insyaallah sedaya warga masyarakat Tanggung ini pinaringan berkah barokah saking Gusti Allah Subhanahu wa taala. Apalagi yang ini yang bisa dinamakan masyarakat akan dekat dengan pejabat dan insya Allah kedepannya pejabat akan melekat di hati masyarakat. Amin. Program dari Bapak Wali Kota, Bapak Kang Ibin, ini yang harus diprioritaskan untuk warga masyarakat Kota Blitar. Piye Mas? Karena saya sebagai warga masyarakat Kota Blitar selalu mendengarkan sosialisasi dari beliaunya Bapak Wali Kota Kota Blitar. Apa Mas kuwi Mas? Ngresiki kuntul ini Ngerti nyapa. Kok dadak ngurusi ngresiki kuntul alun-alun ki ngopo? Wong paling tidak ki acarane iki bersih kelurahan. Bersih kelurahan karo Boyong Projo Mas. Oh ngono lho. Boyong Projo tak kira lek ngresiki kuntul alun-alun. Ha mbok kuntulmu dhewe kuwi diresiki. Timbang ngresiki kuntul alun-alun. Oh, boyong ta niki. Lah iya. Boyongan. Kowe iki wong iki acarane kaya ngene megahe lumangsamu. Lenggahke dalang. Pripun Mas? Panjenengan Mas Wiji. Boyongan ta niki? Loh, Heeh, Boyong Projo Mas lho. Oh alah. Biyen pundi kelurahane, Pak? Lho kelurahane kan kelurahane kono dhuwur. Saiki Iki. Oh alhamdulillah. Ora ampuh to kowe? Ampuh apa? Lek trimo pendopone kelurahan Blitar iki lek karo omahku ya pedhot. Loh, lah kok ngono? Kowe ora sombong rupamu kaya genset no kok. Lah iki lho sokone 8, kono 8 16 arep 4. Sokomu apa Mas? 20. Sokone pinten iki? 20. Saka 20 ki nun sewu. Kelase kelurahan ki pedhot karo Medagelan. Loh, lah sakamu pinten? 32. Saka kok 32 iki lho. Ngarep loro,
iringan 30. Kok ora imbang kuwi? Omahku meh ambruk kok. Wong kok. Arep ambruk kaya mbok omongke rumangsamu. Nanging pangapunten Mas Wiji. Peh jantenan, kula ndereke panjenengan mikir wis pirang-pirang dina. Peh iki sing tak tukne dalang gedhe lho iki aku. Kaya-kaya iki engko sing tak cepake apa aku ngono. Nah ora iki wis kadung paitane iki lho. Bordir clear gitu lah. Apa iya Mas? Kang Wiji Gonto Kusumo iki jen ya. Lho, mula teruji piyayine ya lenggah apik grapyak semanak. Tur etika itu dijaga. Bener. Iya toh? Iya. Lah iki delon ora enek lho. Wayang kulit dalange Mas Wiji berbineka tunggal ika. Nggawa gendera dhewe apa enek? Lho. Kene ra dalang sing wis fenomenal ra iso iki. Gendera gundul mu gendera bali desa iki ya. Gendera bali desa to. Nek lak panjenengan remen ta Mas? Oh, sanggih. Yo seneng ditanggap kok ora seneng ya. Cangkeme iki lho, ora kok perkara ditanggap tok. Jajal ora tangkep yo ngrasani kuwi ya. Ora kok perkara dirasani. Nggih, pripun? Nek wis lenggah ngasta dalang ki tujuane ngopo? Yo dalang lho, mosok ngono ngernet kowe gedeng jane ya. Iya Lah ngerti. ning ngono ku yo dadi dalang nggih, bes kak nggih blangkon yo dadi dalang. Iya sing diomongke iki lho. Yo wayang lho, mosok togel. Cekel Pak polisi yo cilaka lho kuwi. Ngomongke siar, ngomongke budaya. Lah dadi dalang ki yo ngomongke budaya. Lho, ora mungkin wis dalang wis ngrasani tanggane iki. Ngerti Mas. Tetep tekok nyapa jane iki. Iki lak entuk amanah to. Lah iya. Mula dadi dalang ki abot. Apa to dilakoni? Lho. Iki nyambut gawe ora engkel-engkelan lho. Lho pancen sing ditanggap ki yo engkel-engkelan iki yo. Nek umpama Pak Lurah renan penggalih terus seneng gak apa-apa, nek gak seneng sampean bahaya lho. Ora masalah no. Wah aku ora ditanggap kene ora masalah no. Loh, nyapa lho. aja sombong lho kowe. Ora masalah Pak. Tok anu Pak Wiji. Lah piye? Aku jane iki jane aku arep pensiun dini dadi dagelan. Lah kok ngono? Lho bojoku wis nyambut gawe mapan no. Kerja apa? Lho, diangkat karo Gus Ibin. Lho, dadi apa Mas? Pegawai Pemdang ora iki. Kowe dinas pariwisata lenggahe. Pemain dangdut. Lho. Ih, Kadung lek ngomong tak kira kudu ning kantor kota apa piye? Pemdang iki pemerintah daerah ya nyuk-munyuk. bojoku pemain dangdut elektron karo coro barang lho. Masya Allah, ya ampun. Mbak sing rada anu to rada intelektual sithik Kuwi to. mbiyen. Tapi alhamdulillah sekarang alhamdulillah Mas ngono. Wiji. Nggih. Istri saya sekarang sudah diangkat di Bank BRI Pusat. Wah, kuwi Pegawai asli. bank kuwi. Niki Nggih, Pak. nggih, Ngono. nggih, Bang, Bagian alhamdulillah. Taylor. Bagian asok benulan iki Nasabah lek Kuwi nasabah goblok. Ngetok-ngetokne utangmu keh. tapi saiki wis pindah ning Mekar kok. Rencana sing persenane sithik merah putih Mas. Operasi. Kowe lambemu anggen jebles. Nggih. Piyayi niku kados panjenengan kula saya Bambang Nggih, Penggalih. pripun, Mas? Peh tenan. Sampeyan jajal to. Metumu lho paling iso diitung jam. Nek Mas Wiji iki sore wis 3 lenggah. Nah. Engko miwiti buka. Oh, jelasno wayang, Sik. Jelasno kuwi. Engko kondore keri dhewe. Keri dhewe, Ngenteni tancep kayon. Lah kowe pae tamu apa? Dadi dalange ya kudu kaya ngono kuwi. Lah lek pidato tok ya dadi lurah ngono lho. Loh, Dadi dalange ya sore linggo ya ngantek tancep kayon. kudune sampean berterima kasih. Lah matur suwun. Tanpa ana Mas Wiji sing nabuhi sampean sapa jajal. Loh, Iki- napa berterima kasih karo Pak Wiji iki? Loh, Terima kasih karo warga-warga Tanggung. lah kok iso? Sing nanggap kono kok. Sing bayari kono. Ayo. Loh, lah iya to Ji. Lah yo iki pangah kalah maksudnya. Sampean kok ya meneng wae ora brontak ngono apa? Ya ora Mas. Lah iki kan mergo yogaku iki musikku iki sindenku nabi Ya, sampeyan. berwenang iki. Arep duwe duit yen ora berwenang Lah, dengan heeh. seluruh penyajian sapa sing arepe ndukung sapa? Matur suwun karo tukang son. Lah nyapa? Enek yoga nek gamelan ora nek tukang son bosok kowe. Ayo. Oh, ora kok matur nuwun karo tukang son no. Sapa? Matur nuwun karo diesel genset kae no. Lah kok iso? Lah tanpa genset listrikan mbok cep ndi matamu. Merongos iki. Eh? Matur suwun karo sing tuku solar. Lho, Duwe jesen, duwe diesel ra nek solare ra sing nukokne bosok. Ape mbok uyu iki. Ya matur nuwun karo bakule solar ngono. Nah, iki Ora nek bakule apa tuku ning ndi? tuku ning ndi kowe? Ora iso no. Matur suwun iki karo serat Hormuz no. Lah kok iso kok kono ki lho. Wis diblokade. Niatane ya pangkah larang ya. Asemi. Kowe iki nun pangapunten, Mas. Nggih, Aja keren-keren le. Pangucap- Kalau Tanggung iki karo aku leruh aku iki. Tanggung iki wilayahku. Panitiane. Rumangsamu Tanggung iki hebat lho. Hebat. Boyongan Mbak kelurahan iki ra kaya Tanggung. Kok saged Tembok sing maune biasa sakwise pindah boyongan ning kene tembok sik mau diwehi boneka anak-anak. endi? Oke, ndur. Matane kae duwe anake tukang delok kok iso.
Itu bener iki. Kae wong delok wayange rumangsamu. Patung ae mau. Ngono ki disawang to. Iki hajate apa? Bersih kelurahan, Mas. Tujuane piye? Muga-muga kelurahan Tanggung ki resik saka Sengkala sekalaning praja didohke bilaine cedhaki rezekine. Misi visinya seperti apa? Seperti itu. Loh, Ngono lah. kok seperti itu? Kowe kok bisa jelaske lho. Kok bisa jelaske? Jelas apa? Secara Jelas apa? Ngene iki ora iso jelas wong teko arepe mangan kon munggah ngene gedeng aja iki. Neng kono iki. Aku iki batiku kok ning gone Karangsari rung mangan. Bah aku kok mangan ning gone Tanggung ya. Mlebu langsung rono seret. Lah kok ning kono iki langsung monggo Mas aja klunduk tak kira kon mangan lah kok didudui. Monggo jediki pojokan niku. Mbah Lurah niku pun nyawisi VIP. VIP apa lho? Dicepake ning meja prasmanan ora Aku nyawa. wong Jawa lho, dicepakno nek ora ditawani yo isin mangan kowe gedeng jane iki. Ya etok-etoke kowe iki olahraga. Olahraga gundulmu iki, aku iki mulat lah kok dikira boyo aku pedhot tok. Padahal Luwe aku. kowe Padahal ning kono ki nek Lah padahal karo panitia disepaki barang-barang Mas Duk. lah nggih. enek sate, Nah, sate, capje, soto. Mau tak pangan langsung tak pangan lho. Monggo Mas Dulu nggih aku yo ngono. Nggih. Soto to nggih aku yo ngono. Langsung cepaki senengan kan roh to panitia kene iki soto babat. Nggih. Monggo nika pun kula cepaki teng panci nggih. Wih, Lah kok soto babat tak jukuk lho gedhi lho. spesial. Spesial lho kok gawedi. Oh. Tak pangan ra pedhot-pedhot. Lah Oh, terus? godhoke kurang empuk. Kurang empuk apa tibake anduke Mbah Lurah kok tibake. Dikum ning bali. Apa ora iso bedakne Pak karo Ando ora iso bedakne to. Babat tak dudoi. Panitiane leh seragam sae kaya ngoten. seragam saya iki mbok lunak semborong aku ora mudeng kuwi ya. Kowe iki kok mbok sekali-sekali ki njunjung ngono lho. Dijunjung bojoku ora tak junjung kok junjung panitia gendeng jane iki. Ditanggapke sapa sing nimbali ya paling ora dilenggahke. Lho apa Mbah Lurah ki lara pi langsung nggo dhewe. Kok nglunggani. Pak Wiji. Ah piye Mas? Maksud kula niku ngeten iki lak menunjukkan Iya. tidak membeda-bedakan atribut busana. Mas. Mula kabeh dipadake. Ini ndudoke yen kekeluargaan dari Kelurahan Tanggung ini selalu menanamkan keharmonisan, menanamkan kegotong royongan, keguyup rukunan, berbineka tunggal ika, menanamkan persatuan dan kesatuan. Kebersamaan. NKRI harga mati, Mati. Pancasila sakti, maju tak gentar. Membela yang bayar itu yang salah. Membela yang Benar benar. benar Mas. Saiki ora dibayar ora dibela. Tak mongi. Iki lho, wong sing diarani lamis ki ngene iki. Napa we? Lamis lambemu ki. Lah nek aku matur nuwun selalu menempatkan beliau-beliau yang lenggah. Dalam arti apa? Menghormati dan saling menghargai. Iki seniman ngeten. Lah kowe lamis kok ora tau njunjung jenenge wong, ora tau ngenake atine wong. Lati iki yo ati, nggih to Mas? Nggih no. Lati iki yo ati. Iki lati iki ati. Nek ati iso nata lati, nek lati ora iso nata ati. Iki lho lambemu ki lho. Kowe iki nek omong ki sing apik. Aku ki yo dulurmu. Ora kok terus ngono kuwi. Lambe gunane nggih apa? Ora kok terus ngomong yak-yakan ngono kuwi. Iki lambe nggih omong, ira nggo ngambu, kuping nggo ngrungokke, mripat nggo nyawang, tangan nggo nyekel, sikil nggo mlaku. Lah iki nggo apa? Ya. Aku kok geti. Kena balas meneh cilik nah. Lah iki kontol sing diobrak ya iki. Kowe ra mudeng kok mangsane. Kita Mas Wijo, Pak. Nggih no. Napa melih tamune menika tamu terhormat. Iya. Wonten dari jajaran Kapolres menika. Kapolres apa to? Dulur lanang. Wah, lha iki Pak Sek ya rawuh, Kapolres ya rawuh, Kak aku ngene lho. Lah, rupamu kok trangkir klontang ngono kok. Loh, aku ini memberantas judi lho. Weh, pekat penyakit masyarakat. Blitar ki nun sewu ya. Terus Ji mbiyen ki merajalela. nggih. Aku mbiyen tombok ya ora tau, Terus titip ya ora tau. masyaallah. Iya. Apik, apik, Hebat apik. wi. Tapi kecekel aku mbiyen. Lah kok iso piye iki? Lah nyapa masalahe? Aku bandar. Palasan dhuwure. Masya Allah Mas, nek kepengin ngerti ilmu, srawunga karo wong sing ahli sastra dengan ilmu. Wong yang kepengin katam nggon tau juwite ngaji. Kowe ya srawunga karo yai, apalagi kamu harus belajar dengan hukum, berdampinglah dengan pakar-pakar hukum. Kowe nganti main kecekel. Pasalmu yang terancam itu adalah pasal 303 KUHP lho. Perjudian kuwi. 303. Kuwi main. Ancamane 12 tahun. Sing tau kecekel ngene iki. Ora kok kecekel, iki pengalaman. Tau kecekel no kowe mbiyen. Cekel apa ngawur? Penjara no mbiyen kowe.
Kuwi lak mbiyen to. Ngedaeng lho. Lho, arep mbiyen saiki wis beda, Mas. 3 wulan lho. Iya, kuwi mbiyen. Nang polsek nangis to kowe. Kowe nyaput dadak crita rono nyaput. Wong nyambut gawe dadak wis rasa ngrembug sing masa lalu. Penting masa sekarang. Pak Wiji. Apa Mas? Penjara to biyen. Iya, biyen dadak. Pangan bahas kuwi pangan. Nang polsek iki ning penjara ning Mendut, Polsek Mendut Tambak Sari. Wis ngerti. Nang polsek iki penjara ngene to. Lah kok ning ngarepku lho. Mangsamu, oh sak kendel-kendele wong, sak wani-wani wong nek wis berhadapan karo hukum ya panggah beda lho. Pangerti Mas Bro. Lah kok ngene. Sesuk aku tukono sego Padang ya. Ora celelekan kowe. Penjara Mangsamu. lho kowe. Lah mulane nggih pengalaman. Lah, apa? Pangapunten Mas Wijo. Oke. Mas Wiji. Ijo matamu. Mas Wiji gondok, aja mbok gandeng Mas Wijo. Wingko lek Mas Wiji karo kelurahan mbok gandeng ni Mas Wikel. Oh, kene diwaca lho kan Mas Wiji gondok Kusumo. Aja digandeng ni Mas Wijo. Nggih ngapunten. Ngapunten. Wong jenenge lambe iki ya iso mripat kuwi lho, merem ya iso klilipen. Mlaku lho sikil karo apa-apa ya iso kesandung. Wong ngomong ki salah ki wis. Tapi yo dieling-eling jenenge profesional kok Mas Wiji Mas Wijo yo. Kowe iki salah siji kalau Dosa Mas Bro. neni. Lah kene ping bisa anu malah. Lho ki lho, ngulak saiki balik, penting Mas. lho, nama itu penting lho. Saiki Mbah Tommy Kurniawan, pembuh gandeng nih Pak Toman apa ya mungkin kowe. Lah kaya iwak gabus ya. Iya bener. Lah iya. Ngapunten nggih Mas Wiji nggih, ngapunten. Wae nek bleset sithik wae kok iso. Pangapunten Mas. Mula niki sing diarani sedekah. Kowe ngerti sedekah ora? Apa kowe? Lah, iki lho, makane sekolah srawunga. Golek wawasan, golek pengalaman. Lah, alah ngelokne aku iki. Loh, karena sedekah itu ada 3 suku kata. Sedekah. Se itu adalah seia sekata di antara perangkat dan pejabat dan masyarakat. Gumolong nyawiji ngenekke tasakuran boyong kelurahan. Loh, iki seia sekata. Tanpa ada tongkat estafet tidak mungkin terjadi seperti ini. Ngono lho. Dengan hati yang ikhlas masyarakat guyub rukun anggenipun nyengkuyung ngono lho. Kuwi digoleki. Kah kuwi saka tembung kahanane rame banget. Mergo ngrawuhke dalang Ki Wiji Gondo Kusuma dagelane Mas Joklitik lho. Lah aku. Wah kowe golek pangan dhewe. Aku tak melu Mas Wijo. Kowe golek pangan dhewe. Mula tembunge sedekah, Mas. Ngono lho. Beda karo tasakuran. Ayo artekno. Tasakuran. Aku ya. Iya, ayo jajal. Ora mbok omongi mau. Lah. Aku iki ngawur pentingku ya apik ngono iso. Apa ki? Lho. Tasakuran. Tas ki saka tembung tasbih. Wah, Tasbih dinggo wiritan sakwise awake dhewe nembah marang Gusti Kang Arya Jagat Gusti Allah Subhanahu wa taala awake dhewe kudu wiritan nyedake ati ngademke pikir muga-muga apa sing dicangkah diijabahi dening Gusti Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah. Tas ki tasbih. Iya, wiritan penting. Penting Iya. wiritan. Tasa. Sa menika saka tembung sayek saka kapti. Masyarakat tanggung ya kudu sayek saka kapti karo pejabate Mbah Lurah ya kudu sayek saka kapti karo masyarakate. Dadi yen iso yen masyarakate seneng karo Mbah Lurah ya kudu seneng karo warga masyarakate, ya kudu seneng sapa karo masyarakate. Iki sing iso diarani manunggaling kawula Gusti. Welo apik abot ki abot. Ngono lho. Dadi Mbah Lurah ki aja mek anu ya kudu sapa ngene wargane. Wah iya. Ngerutus. Wah, Apa warga masyarakate parani? loh, Kematian parani. loh, Enek wong digawe becek. loh. Mbak Lurah ngono kuwi. Aja mek tenguk-tenguk tok. Kowe nyeneni sapa kowe iki? Lurahku dhewe lah. Nek Mbak Lurah tanggung ora ngono kuwi. Angger jebles wae. Terakhir ran. Ran ini rangkaian. Rancangan dan rangkaian. Ngono lho Pak Isi. Rancangan dan rangkaian acara pada malam hari ini dalam rangka bersih kelurahan sudah terlaksana dengan baik dan benar. Nimbali Mas Wiji sing dadi dalange, muga-muga wayangan bengi iki dico dadi media untuk awake iki bersenang-senang. Wong yen iso nyenengne wong liya, insyaallah bakal disenengne dening Gusti Allah Subhanahu wa taala. Lho, iki lho. Saiki anu masuk. Lho, kula niki ketoke ngeten iki senang. Kula niki lek luwe pinter, Mas.
Kowe mbiyen mondok to? Mondok lho. Ning ndi? Ning pondok Ramadan iki. Ramadan iki. Iki masuk, iki apa tegese Tommy Setiawan berasal dari Tommy Setiawan. Nah, 6 suku kata. Wis aku ora ngrusui. Balurah. Hmm. Balurah karo aku ya. Wah, solmet. Ya meng ngene, gandul-gandulan tok. Oh no, Mbah Lurah Tommy. Tommy iki To. To menika saka tembung to. Tommy iki sapa? Eh? Tommy iki sapa? Tommy iki sinten? Meneng ae jelasne iki. Kenyeh ya. Tapuk cangkemmu. Padha rung mangane ya. Kok nesu lho. Iso ora kowe? Aku wis genah iso no. Iso ora Lho nek perkara iki aku ngalah. Iso ora? Bacaan Mas Luduk iki. Rasa ora? Mboten saged. Iso ora? Mboten. Nyuri. Nah ngono lho. Ora iso. Sing tuwek iki, Rasane mburi. sing tuwek iki kudu dadi tamenge cah nom. Wong iki dadi Mergo iki tembunge tembung sepuh. Oh iya. Asma Kinarya Japa. Japa. Nama membawa doa. Asmanipun sinten? Tommy Setiawan. Kula sampun ngalah mawi menika mboten saged ngartekaken. Iso ora kowe? Mboten Mas, saged. Ora iso kok kumo lancang ning ngarep. Luduk ning ngarep. Ene mburi. Luduk ning ngarep. Oh, Ora rasane mburi. Nggih Mas, nggih. Sini. Nggih Mas. Kita nggih. ganteng ya pekok. Kowe iki Lah kok sampean melu ning buri lho. hubungan tok iki. aku yo ora iso. Kira tok kental iki. Wong ora iso le cumongol-congol iki lho kok iso. Izin ya dan anu Balurah. Ngono. Pak Tommy. Nah. To ki saka tembung Tommy kancane sapa? Tommy kontene Jerry. Ini kok Tak tapi lho kowe. Tommy. lho kowe nata delok kowe. Iya. Guyon iki Balurah. Ngono dadak Guyon. disumbalang Ram. To menika saka tembung to. Alhamdulillah. Dadi lurah ki ora mung tengok-tengok tok ning to demi kesejahteraan masyarakat sekitarnya. Amin, amin, Insya Allah harus dadi lurah kuwi kudu harus mempunyai misi dan visi agar masyarakat ini menjadi masyarakat yang sejahtera. Amin. Tommy. Miki mikir, Wah. dadi lurah ki ora mikir awake dhewe tapi mikir Warga masyarakate. masyarakate. Itu yang bisa dinamakan tidak mementingkan kepentingan pribadi tapi mementingkan kepentingan golongan. Alhamdulillah. Dan terbukti Mbah Tommy itu sudah terbukti menjadi lurah yang bertanggung jawab dan menjadi lurah yang profesional dan menjadi lurah yang berkualitas dan berkuantitas. Alhamdulillah. Api. Tommy sinten, Pak? Setiawan. Oh, sik ono, Mas. Seki saka tembung sedekah. Wah, Mbah Lurah bengi iki saka tembung sedekah. Wong ki sedekah ki ora ateges sedekah bondo. Yen duwe dhuwit dinggo nyumbang, dinggo duwe tenaga dinggo rewang, duwe ilmu dinggo mulang. Kuwi sing diarani sedekah. Alhamdulillah Mbah Tommy menika saged dipunwastani sedekah rasa nyenengke warga masyarakat sakmene mbani. alhamdulillah. Ya ampun. Ti. Tidak menutup kemungkinan bahwasanya Loh, Tanggung ini akan menjadi kelurahan yang menjadi percontohan kelurahan-kelurahan seluruh kota Blitar. Masya Allah. Terakhir Wan, Mas. Wan menika saka tembung wan. Wan ki wani. Dadi menungso ki yen wani aja wedi-wedi, yen wedi ya aja wani-wani. Loh. Wong ki paribasane yen ade wani ya kudu apa yang menjadi program kita untuk menjadikan kelurahan ini sejahtera ya harus diprioritaskan untuk kepentingan masyarakatnya. Iki lho Pak, iki lho Pak. Iki ngene iki. Jenenge Mbah Tommy Setiawan ke maknane wae. Lho iya. Panitiane berseragam hitam. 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 Enek. Lah ke lho hitam tok lho. Hitam ki saka tembung hindarilah pekat. Wah, tegese hindarilah penyakit masyarakat. Sebagai generasi bangsa, kita harus melakukan perbuatan-perbuatan yang positif karena apa? Agar kita tidak merugikan negara maupun agama. Mula sing ditata kuwi lati-ati nyawiji. Dadi siji. Mula dadi siji, Pak. Ajining diri lak gumantung saking lati, Pak. Ajining diri gumantung saka lati. Kuwi mbiyen. Lho, Lah terus wis saiki Ajining diri, saka lati. aku temokno nggih sing wong sing nggih kata-kata aku tak tapukane lambene. Lho. Apa ya salah apa? Wong kuwi jelas bahasa-bahasa bijak kabeh kok. Kuwi mbiyen, tapi saiki tidak bisa dipercaya Lho, dan Nak. tidak bisa dipertanggungjawabkan. piye? Lho, Piye? Ajining diri, Saka Saka lati. lati. lek omongane apik, Ya mesti dirine mesti apik. ki ngomong oknum lho ya. Oknum. Urung mesti lek omongane apik itu mindake apik. Nyatane mbiyen pejabat-pejabat ki zaman kampanye omongane apik-apik, nyatane saiki begitu dadi ya akeh sing korupsi. Ya ora? Iya bener. Omongane apik lho mbiyen kampanye. Ya ora? Termasuk bupatimu Ponorogo ya toh?
Ya apa ora? Kuwi lak penilaianmu. Loh. Tapi kan realita. Ayo nek kuwi perkara aku ra melu-melu, ku lak ora iso ngurus KTP aku. Dadi urung mesti lek ajening diri ajening saka saka lati. lati, iya, Sing iya. bener ki ajening diri saka pakarti. Loh. Yen tumindake apik insyaallah bakal diajeni. Contone Mbak Lurah yen gelem cedhak karo masyarakat, yen seneng karo masyarakat, yen seneng sobo ning masyarakat, insyaallah masyarakat akan melekat di hati pejabat. Wah, tepuk tangan Mas kenan iki nek iki aku tenan Apik, Mas. apik, apik. Aku Oh, menyadari, lho. Loh menyadari. iya lho. Pintere dhek iki jam-jaman. Kok nek wis sak jam le goblok iki. Goblok matamu. Terus Loh, iki lho mboten lho, Bos. Oh, betul, Ajening diri betul. mesti Iya, saka iya. lati. Ajening diri ki saka pakarti. Ajining Pokok raga saka pakartine apik. ajining raga saka busana. Ajining raga saka busana. Nek Temok busanane apik, kanuragane Nah, nggon raga mesti apik. temokno nggih sing kata-kata kuwi tak odo tilate. Loh, kok njur salah wae to? Ajening raga Saka busana. sing korupsi ki klambine jas-jasan apik-apik lho, Ke. Loh, Ya apa ora? nggih. Ya apa ora? Nggih. Klambine apik-apik lho. Bener, bener. Nyatane isih gelem korupsi. Hmm. Ya apa ora? Iya. Urung mesti. Malah justru Nyalah justru sing nggih klambi sederhana ngene iki malah tumindake sing becik ngene iki. loh. Dadi masyarakat ya masyarakat Iya sing yang tertib. sehat. Hmm, Kowe aja nyepelekne kowe. apik lho iki. Soswi kok bocah iki anu pemikiranmu kaya anggota DPRD ngono. lho. Ngawur ya, aku mbiyen ini dicalokne anu Mas Wiji. Apa itu, Mas? Saya dulu di Kota Blitar itu dicalokne cuman aku ndak gelem mergo aku ditumpangi partai-partai itu. Oh ngono ya. Mergo aku di partai dhewe. Partai apa, Mas? Kula partai kula Hanoman, Mas. Hanoman. Oh, apa, Nggih. Mas? Partai Hanoman ki apa ki? wah. Wayang kuwi wayang. Hanoman ki hati nurani seniman. Oh. Karena berangkat saya sebagai seniman. Basicmu. Seniman. Iya. Ah terus misi visimu piye? Misi visiku seniman seniwati tak kelompokne, Kota, kabupaten, tak kelompokne kabeh, nek wis mlumpuk, tak bom. Kuwi dadi kuwi malah nyengsara ning ngene iki. saya bakar semangatnya agar lebih melestarikan budaya Jawa. Dadi ngene iki luar biasa, Mas. Oh iya, Mas. Mungkin, Bocah Bos. iki Mikir kalau karo wedi. seniman. Tapi iki sudah berarti. terbukti bahwasanya Ah. Kota Blitar baik pejabat yang ada di pemerintah daerah dan di desa, di kelurahan, di kecamatan maupun di mana saja, ini insya Allah beliaunya akan memprioritaskan apa yang menjadi kepentingan masyarakat. Tepuk tangan untuk sedaya masyarakat Tanggung. Weh, Oh, lho, Bos. elok ya matur Iya, nuwun no. Mas. Ngene iki Oh, lho, ki aku ngene iki. iki jenenge bali-balan. Iya, no. Lesung Jumengglu. Aja lali program dari Pak Wali Kota. Apa Mas Luduk? Ngresiki kontul. Masuk, urun terus. Tame mang apa tame? Mang? Dalam, Sik Pak. eling sih. Terus. Enten meneh lho. Tam ki mang apa? Eh? Hitam ya, tame apa? Tam ki tambel. Tambel. Saka ngeri. Kowe kok, Iya, aku muni hitam kok tam kulitmu yo. Rasa diomongne iki sering ireng dhewe ngene iki. Aku lagi tuman Yo, bengi iki lho. terus. Aku lagi tuman bengi iki lho. Nyapa? Dalang kok nggih kaos tangan lagi bengi iki aku. Kos tangan mbahmu iki. Entrah kulite yo glingseng ngono kuwi yo. Tam ki tambel, Iya, iya. pejabate, masyarakate, Amin. panitiane tambel. Amin, amin, Tambel amin. duit, Alhamdulillah. tambel tenaga, tambel pemikiran Alhamdulillah. demi kesuksesan dan kelancaran pagelaran pada malam hari. Luar ini. biasa. Ya, Insya Allah dadi menungso ki ora lokak bakale kebak, ora wutah, bakale wutuh, ora roboh. sansaya bakoh. Ini tanggung, ini insya Allah kedepannya warga masyarakatnya bakal gembah ripah Allah jinawi, ora kekurangan sandang pangan tuing papan. Amin. Amin. Weh, tenan Mas. Lagi. Ngene iki Mbah Lurah ki lho, deloken. Astane wis ngrayah-ngrayah ke. Mbah Lurah, Pak Kluduk kok iso ngono apik men ya ngono. Kok kira cukup duit? Lho, ngene ki Lembal rai gatel lenok wiwa. bangsane. Yo, gen kabeh kuwi kecatuk Iya, Mas. iya. Oke, Mas. Dadi ngeten, konsep penjenengan saya yakin Oke, Mas. bahwa 3L yang selalu ditanamkan. Iya. Lakon, lagon, lucon, Nah, niku. ini Iya. yang harus kita terapkan. Betul, Pak. Nih. Betul. Ngono. Pak Wisi. Ngoten. Betul Pak Wisi. nggih. Iya, iya. Mengke kali sambil melampah ngundi door prize. Ya Oh, coba. iya. Kok sambil melampah? Niki mau tasik wonten terus malih. Oke, betul Oke. apa? Selingi tembang sih. Dan Oke, ini Mas. jangan khawatir, nanti seluruh warga masyarakat Tanggung jangan khawatir, nanti yang belum dapat insya Allah semuanya akan diberi. Insya Allah. Diberitahu bahwasanya yang mendapatkan adalah itu. Tadi diberitahu. Coba, Door prize ini. Ya, sik. Nyanyi sih. Sak lagune, Sak lagune. engko terus di door prize. Ya, ya. Iki cah cilik. Wis. Sampun nembang, Dik. Kena. Sampun. Oh, iya. Iki Sampun. aku sing tak ngene iki lho. Cah cilik sik ngene iki. Masya Generasi Allah. iki penting. Anakku ya sakmene ya pinter nembang kok Yan. Anakmu. Wah, bojoku pinter lho Mas nembang. Lah, alah. Wingi mulai Pancen pinter apa percaya aku. wingi mulai tanggapan tak susul turu we nembang kok.
Tak susul turu ngene arep gletakno aku ning sandinge. Yo nembang kok. Piye? Ora butuh kae-kae, butuhku mung nyambut gawe. Aku metu, Mas. Iya, iya. Wah, bojoku kesel aku ra maido aku metu. Ngono ki kok nembangne to? Iya. Kaya ngopo? Kok tekok kaya ngopo? Mau ora gelem e. Kok tekok kaya aku langsung mlebu bledeng lampu pateni. Ngono ki ya nembang kok. Iya. Mung sakmene. Lah terus njaluk sak pira aku. Kowe iki mulane lek rabi ki aja sinden. Lah ngopo? Rabi kaya aku lho. Piye? Bojoku ki penyanyi dangdut. Nggih, nggih. Aku mulai tanggapan ngeten Mas Isi nggih. Buka lawang jeblek ning terus bojoku langsung aku nembang. Piye? P apa? Weh karo P apa? Langsung bojoku nyauri. Piye, Mas? Langsung sengkat. Buka siji Siji, dos. dos. Weh iki lemu bleset to. Maka saling nembang. Iya, asmane sapa Cahayu? Saraswati Hapsari Widayat. Hebat, hebat, hebat. Daleme endi Cahayu? Gedok. Oh, gedok. Nduk, gending apa? Gending apa? Gending. Kelas Gending piro? apa? Kelas piro, Nduk? 5. Kelas 5. SD ndi Nggih. SD ne? Gedok 1. Oh, gedok siji. Sing jajal tak Iya, iya. tekoni nganti iso tak paringi yatra. Pamane. Slindro mbak, slindro. Kudu diling-ling, tembange diling-ling. Nah. Neno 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 nano. Neno nane. Nano neno nane. Tembange apa kuwi? Gubuk Asmara. Weh pinter. Jangkrik. Matur nuwun. Nek jajal. Noni lalo lilo. Lalo lale noni nano. Apa jajal? Yo. Neno nane. Oh, lagune sampean. Bukan, ayo selindro. Nano nane no nano neno nano. Neno, ayo apa? Oh, Ayo. gedok. Ah, alah. Apa kene? Awas. Nano neno nano ninano. Ayo apa? Ayo, apa itu? Oh, ali-ali. Kok yo roh. Aku yo iso, Mas. Mas. Aku yo iso, Mas. Ayo. Mas. Noni nano, nonani nino nano. Nino nano, nino nano. Ayo apa? Ayo, iso Lah kasine. wis dibocori. Apa jeneng apa, Nduk? Buta. Alah. Makasih. Kluduk. Aku iso, Mas, aku Mas. Aku iso. Apa? Bisa aku. Lale lelo lalong laling. Apa? Kaset ruwet tuh. Apa? Iya. Kowe iki iso apa ora kok iso? Aku tak krungu ya, Mas. Loh, kene Dok. Angel mendo. Nane nano neno nano. Apa, Dok? Gubuk Asmara. Oh iya. Apa jajal? Capek nggon. Nah, yo kene. Wis pokoke tak nei. Kluthuk kene maju. Aku Mas, aku iso iki. Iso. Nane. Yo, apa? Kuwi gending selulup. Pokok pas gilirame kaset Kowe ruwet. iki Mas. tak warai ora mudeng kok iso. Apa enek gending? Wis rene. Apa enek gending? Dagelane sing sitok Mas Jok Kluthuk, sing sitok Pak Klitik. Pak Klitik. Yo kene. Pak Klitik, Pak Kluthuk, sampean milih ndi, Pak? Milih ndi? Pak Klitik. Ya, Pak Klitik. Makasih. Kayak sirkus. Pak Kluthuk karo Pak Klitik cakep mana? Pak Klitik. Nek ngomong ganteng aku ak culek kowe. Nih Mas Kluthuk. Panggah tak wae. Aku ya. Pokoknya sing penting muni Pak Tommy. Pak Tommy. Ya. Sampeyan diundang mriki sing ngundang sinten? Pak Tommy. Ya ngene. Lah ngene. Sing dadi lurah sinten? Pak Tommy. Nah, Sportif ini aku seneng aku. Masyarakate ngerti mergo lurahe jenenge Pak Tommy. Nah, ngono Sportif ini aku lah. demen aku. Iya, iya. Sampeyan Pak Tommy karo duit milih ndi? Pak Tommy. Ya nanti- wis kene kono ndang Pak Tommy. Ngono lak penak. Wis kono kae lho, temonono wonge lenggah rono. Ndang rono. Jare Pak Tommy andang rono. Pak Tommy jaluk 50 ya Pak Tommy.
Wis ora mbrono kowe. Oh, gendeng aja. Oh, gede yo. Ini nduk, ya nembang nduk. Apa nduk? Pinten? Kok pinten? aku kelingan sing tak tokne pinten. Ayo jajali. Tembangmu apa Tembangnya nduk? nduk? Slindro, pelok. Anu jaremu kedawan ya, Nduk ya? Nah, aja. Anu malah kayak sikilmu kayak dibrongsong. Nduk, tak dudahi nduk. Pokoke jawabane kudu tekek ya nduk. Angger jawab tekek tak niditne nduk. Nggih. Otok-otok kunine. Tekek. Ini nduk. Ya omi. Cecak gede sing ning tembok apa nduk? Tekek. Kayak sirkus. Pak Jok Kluthuk kaya. Nah, ayo ya. Lawan nduk. Sing mbok aja iki tok. Nyapa? Skel kabeh muni tekek ya. Angel kok iso. Wis kono nembang nduk. Nembangnya apa, Nduk? Nembang, bo. Ninggal katresnan. Iya, lah apa-apa. Wis kono. Duwe tak gawane sik nduk kowe ilang. Aja. Ki jalune kae jalune. Wong asine mek titip asine. Ojo dong, kan titipnya nggak balik dong. Engko ilang aku. Bawa ya, Nduk ya. Bawa ya. Bisa bawa? Bawa ya. Napa bawane? Ya bawa ora apa-apa. Sing apik bawa bakul jangkrik di moro ngono. Bawa ki yo gendeng iki lho. Anu Kok wae. kok bawa ndi iki lho. Sampean mawon bawa penak anu gawe biasane toprak carangan dhewe kuwi njajal. Pelok iki. Iya pila. 6 yo. Lam tilam perjiwatan pagu lingan. Wo. Wis jelas melanggar kowe. Melanggar anak di bawah umur. Lak lapune Pak Polisi kena. Ayo, kowe melanggar ngene pelecehan. Bocah cilik iso mbok gandrung rumangsamu. Sing sesuai sing tuwek-tuwek. Pelecehan iki di bawah umur lho kowe. Aku alung sing tuwek-tuwek gampang kentutan ngawur iki. Ayo, cilik. Ayo kene. Rumangsamu. Wong ki rayak-rayakan. Ora iso. Kowe pemerasan kowe. Napa? Kowe lek kena aku ngrangkul iki terus kowe ngene iki sing dalem pemerasan kowe kena pasal 521. Kuwi pasal apa kuwi? Makan pitik. Apa enek? Makan pitik. Pasal pakan pitik. Enek ki pasal ki ya pasal paing, pasal dimoro. Ngono pasal templek. Tak wongi. Ngene. Piye ki? Sinden 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Sampan ki boleh senior, tapi dalam berpengalaman ora iso ngalani bocah iki. Titikane apa? Lho iya. Buktine apa? Sampan ki dandan mek biasa. Tapi bocah iki jenis apa ndak? Saras. Saras iki ini bisa mengantisipasi suasana. Sampan biasa dandanmu. Iki lek enek apa-apa sampan cilaka. Saras iki antisipasi suasana. Wah iso. Miturut Badan Meteorologi dan Geofisika, Wah. lho iya lho. Iki cuaca kadang-kadang panas, kadang-kadang udan. Antisipasi suasana nggih penangkal petir iki lek rasa iki kowe kalah kowe kalah. Kowe lek enek udan sambar bledek bosok kowe. Sing salah kowe. Iya, Pak. Iki dudu penangkal petir kok. Lah apa? Iki nggih tamba mata nek kowe Carane? matamu beleken culeken iki. Lah kuwi tombo teko moto picek. Kowe ora ngudeng kok kowe. Ya terus ke. Kondi Mas? Mbah. Golek pangan dhewe iki. Lek ngene tawarin ya. Panggung ngene iki. Panggung iki lek sampean madhep rene sing iki mikir di sing tekel tangan iki, sing gandengan tangan ya ngene. Ya, ngene. Oke. Lah ngajari Ya, bocah cilik cekel-cekelan. Ngajari cah cilik swara. Engko malah suwi-suwi lek ngene ngomong tak cekel ndokmu lho ya. Iki aku sayang karo kowe aku. Ya, kowe didilat bathuk kowe. Asoy. Gandese luwese meraati. Aku duwe dulur lanang iso. Anu kaya-kaya ngewangi nyambut gawe, loroku yo ngerti. Oh iya, no. Susahku yo ngerti Mas Wiji. Awakmu ki ya partner kerja, Nah. ya dulurku. Nggih. Jadi aku masmu, kowe adikku. Nggih, Mas. Apapun bentuk di rumah, di lapangan maupun di pekerjaan, Semua saya saling harus menutupi dan Bener. saya harus melengkapi. Bener, Mas. Kowe kita Bener. tresnani tenan. Sayang meh asoy. Aku sasi kok Mosok seneng. bengi Mas Wiji
nanggap dagelan cipokan kowe. Kowe kok ora ngawur. Ayo Cipokan. gandese ngono. Aduh, Gus, aku. Gandese luwese aduh Nimas. Lho iya ta, karo aku ora tak jake tangane wis ngene-ngene dhewe. Lho, Magnete ngene iki ono. rumasamu nyeluk Daya ngene-ngene tariknya iki. gede Lho, daya nah, tariknya. ngene-ngene iki rumasamu nyeluk kowe. Apa? Ngene-ngene iki gak tau kudu ngampleng raimu. Ning kuning lancir kuning. Heeh. Eli. Oh, tambah jok lidik, jok luduk karo jok lotok ya jadi ya. Sampai melu ndagel barang ya. Mau-maune yo nyapong. Kok dadak ben disyuting apa piye? Gak iki mau bisik ngene. Piye? Mas Biji, aku pengen nguyuh dulu ya. Kandasing ayune aduh Nimas inten nyanyol terus no anggumun kuwi teko ana Ya. kuwi sing dibehani opo kok nggih BH barang iki lho Kok yo nganti teko semono lek delok ya. Kamu itu apa kae jenenge kamu itu asumsinya itu terlalu negatif thinking. piye kuwi Lebih baik anak belajar untuk melindungi badan hukum. Loh, kowe cengengesan kowe. iya iya Lebih baik anak melindungi kecantikannya, nggih kegadisannya Nggih. dengan memakai badan hukum. Bener, bener, Lah bener. malah bojomu gitu. ngapa Mas Lah wis nun sewu lho. nggih Ndek iki mbok gawekne sing 36, nggih sing nomor 26 Likur. tengah brosot. Lah trayo mulane aku pesen Mas Wiji. Ha nggih pripun? Ibu-ibu sinden sesuk nek tanggapane daerah ngeni munggah. Aku meling lho. Piye Mas? Iki miturut sinyal kan jelek karena Iya. cuaca buruk. Sinden-sinden sesuk nek tanggapane gunung aja dikek kene lho ya. Lah nyapa? Tenan tak amungi HP-ne aja disaki ning kene. Lah nyapa? Wingko sulit sinyal. Ha Kok terus. iso? Nggih, soalnya melewati daerah pegunungan. Oh. Mulane sulit sinyal, tak omongi. Mulane HP-ne kudu dititipne wong lanang. Lah yo Nah, nyapa? wong lanang kudu ditekek ning sak kene. Loh, lah kok dikek sakene ngapa? Sinyal pasti tinggi. Sebabnya Mas? Cedek tower. Pangga menang sing lanang mangga. Lah ngono. Dene pas isu towere rada anu. Inten. Inten-intene pun Kakang. Heeh. Ayo. Ayo monggo. Ewe. Dadekno gendingmu apa mau cayu? Hati-hati. Gendingmu apa? Oh ninggal katresnan. Ninggal katresnan. Ninggal Nggih, nggih, nggih. Ya. Saraswati saka SD Satu Gedong. 1 Gedong. Kini dok rada maju Aja, dok. aja. Jajal iso ngaturke panuwun ora karo Maju, Mbak Lurah. Ben kita dhuwur ngono, ngadeg ning dhuwur Lampung ini. Kowe iki marahi bocah rape. Lagi nembang setrum bar ora. Ngaturke sik sebagai pelaku seni ngaturke seni dalu. Ngono. Ya. Sugeng dalu Pak Lurah. Ya. Dan juga jajaran dari kepemerintahan Kota Nggih. Blitar. Lho kok nggih Kok lho. nggih, Wil? Terok Terok aku. wah. Kok gageh gageh. Lah kok nyekeli ngene iki anyang-anyangan kowe. Sugeng dalu Mbak Lurah. Sugeng dalu Mbah Lurah Ya dan seluruh jajaran dan seluruh jajaran dari kepemerintahan Kota Blitar. dari kepemerintahan Kota Blitar. Sugeng midhangetaken Sugeng midhangetaken gending gending apa? ninggal katresnan. Tinggal katresnan. Yuk cekidot sesarengan kanca-kanca gamelan Jiwa budaya. Pak Ludet jiwa budaya. langsung tumblak tumtak mawon nggih. Sing apik langsung turu wae tadi kan. Tak jotos nang kok. Cilik Mas gregeti lah kok langsung. sabar to sabar. Bocah cilik ngatur kancane Ngomong lho. bocah ki yo sabar. Ya tapi yo aja ndadak ning mic ini bisi lek enek apa-apa instruksi kuwi dibisi ora ning mic ngene. Ngene aja ning mic langsung tundak tuntak. Lah bocah sik lugu kok padake. Nggih. Bisi aja ning mic lek enek kode ne jajal bisi ana ume. Alah,
Nduk tak wis 50 nduk bisa ana pisan ras bablas Idonono ya, Nduk. Lah alah, kula ndrete kaya kopokan lho. Iku mangsamu. Ayo jajah, sagenan apa udak-udak ngono ya, Nduk. Nggih, ya. Aku ing ngendi Tau nono windonono tak enteni ing pucu ing tresna balung nangka bebasane mengkat-mengkat ton siramu wae ojo lali bawelku uga mono kang mas janji-janjimu Nggih. Konco parkir. Konco parkir depan pas bedas nyuwun lagu. Nggih, sik sekedap Mas Wiji. Nah, gitu, Pun. Anu Ras. Kira-kira. Ayo Mas, aduh. Tasnya kaya bang plecit. Mbok yo sing apik apa piye ra. Kuwi arep apa neh bocah ki. Lah wong tas isine anan tikus tok mbok gawa. Sik ditungni Nduk, ditungni Nduk. Ki bayaran kok Karangsari mau lah cukup. Wah, ya ini sedobel ya. Kok ketut bayaran yoga. Keringan. Bah iki temu berat iki. Ijane. Marahi mbok campur karo duit angkring. Ya iya. Wis susah. Wes. Wah, Wes kare ning jemput sitoke iki. Jan bocah lek kemaki. Wah, oke men lho. Masyaallah. Kowe ngono kuwi ndudoke lemu sedekah. Sedekah mbok dudah-dudane mbok meneng ae engko lak iso. Tak mau ngene. Nyapa? Ben tak mau. Sedekah engko ae kok mburi mbok sangone lak wis selesai to. Kok iso? Sedekah ki dawuhe para yai. Ki ijazahe Gus Bahak. Nggih. Ki nek papat. Piye kuwi? Sedekah bengi, sedekah awan, sedekah ndelik-ndelik, sedekah diduduhne. Piye kuwi? Piye, Mas? Sedekah Dijelasno, Mas. awan, sedekah bengi, sedekah ndelik-ndelik, sedekah Diduduhne. diduduhke. Wong ki lebih baik ngewehi contoh ade sedekah. Saiki muwi akeh lho. Wong ngewehi sedekah ki dipaido ki akeh. Oh iya. Padahal kuwi ngewehi contoh apik. Nggih. Dadi muga-muga sing urung sedekah ki duwe pemikiran, ya Allah, Muga-muga muga-muga aku aku iso sampe sedekah. nek duwe iso Iya. sedekah, wis pahala. Iya bener. Duwe Sing niat tok iki. duwe niat Pak. tok apik. Sedekah meneng-meneng karo sedekah diduduhne. Kuwi apik. Ngono ya, Lho Mas. iya, saiki mulai ndelok sosial media iki malah medeni. Piye? Wong sing sedekah ki dipaido, wong sing tumindak elek iki malah disupport. Iki malah bahaya. Dadi saiki malah kualik ya. Malah kualik. Oh iya bener. Maksudmu mengajak edukasi Lho sing iya, positif. penting. Dadi muga-muga wae sok mben warga-warga Tanggung ki kabeh seneng Sedekah sedekah. Allahumma. Amin. Oh ya bener enak Oh, apik iya. ya, Mas. Apik-apik Mas. Lho Ya. nggih. Dadi ora pamer to. Ora pamer. Yes, ngono kuwi Kuwi positif. contoh apik ngono Positif, kuwi lho. positif. Wis dumono kabeh nek no. Lho, aja mek 200 tok dhekku kok. Tak kira nek arep tumi kabeh. Mas, diselingi kalih nggih. Oh nggih. Surprise-pun diselingi kalih Oh, riyen. Oh iya. Enak to? Iya no. Nggih, sampun diberi Bapak panitia Loh, tau. pundi Pundi, Pak Pak? panitia? Pak. Ah, iki. Lho, Oh, isik isik lah. Tasik, Mbak. Nggih. Sik. Monggo. Ah, selingi kalih riyen. Iki hadiah utama nanti kentongan Balai Desa menika. Hadiah ya? Hadiah 6. Oh, wis nggih, langsung Pak. telu. Nah, telu kok telu. Nah, ngono. Bah, iki ra nek adah ngono to. Tanggung kelasé kelurahan mosok ngundi dorbas hadiah tas ngene iki kok. Kaya pegawai Bank Mekar ya. Mergo kuwi sing dimekar kuwi. Aja nyawang ning lak hadiahe to, Bos. Ya, wis, wis. Oke, siap. Monggo dipun pirsani kuponipun. Kersanipun mangke sigap tanggap anggenipun Ya. mirsani kuponipun. Oke? Mungkin sing nomornya cocok langsung berhubungan dengan panitia. Panitia, Mas Wiji ngapunten nggih. Ah nggih, monggo Kula dilanjut. pendet kali. Nomor yang akan kita siarkan adalah
nomor 0040. 0040. 0040 Oke, langsung panitia. 40. Langsung. Nomor yang berikutnya 0065. Nah, langsung panitia, langsung panitia. Nah, ngeten lah cepat. Ayo. Nomor berikutnya 0062. 0062. Ingkang rumah cocok yang merasa nomornya sama langsung ke 0062. panitia. 0062. Nomor berikutnya 0056. 0056. Oke, langsung ke panitia. Nomor berikut Nomor bekirutnya. saat mamel. 0077. 0077. Oh, tak kira untuk nomor. Nah, 0077 langsung ke panitia. Pinten iki? Oke. Siap. Nanti yang nomornya Trumas cocok yang sama langsung maju ke panitia. ke panitia. Nomor selanjutnya 0046 0046. Monggo. Wes, pun. Nih. Oh, sudah? 7. Oke. Nggih sampun. Eh, Sudah. sudah. Mboten? Oh, sudah. Oh, sudah. Pripun, Pak? Pun tibake. Pun. Ya, sing diundi tibake mau gak ada apa-apa. Oh, gak itu apa-apa. Oke, nanti kita lanjut lagi untuk undiannya. Ya. Berlanjut boleh. dengan suasana wonten pakliaripun Mas Pak Waidra. Wiji. Nggih. Sesuai dengan pamundutan Mas Wiji. Nggih, niki Dipun mawon. pinangkani, cobi. Wonten pambutan saking kanca-kanca parkir. Siap, siap. Bedas Mas. Nyuwun lagu satu ayang-ayang, dua Oke. tresno tekan mati. Siap. Yo kene. Ana ayang-ayang ya. Ya. Sembarang oke. sembarang dik sembarang dewa. Ayang-ayang yo. Ayang-ayangku. Ngono kae. Ayo, gak usah iki. Sesemu. Sing urung sapa iki? Ya, ya. Oh, Sing nungkang dorope, sing kiring para panti, cek cek nong, cek cek nong. udah mesti ngono. Yo, iki lho. Udah. Aku mau ini yang kok. Eh, Nah, yang ndak sih. Kuwi golekane ndas sing apik kok. nek ndasene ngene iki semproten. Delok untuk Mas Padano karo sing iki lek putih apik. Ya iki nggih sing Yo ireng. nek yo nek ngono kuwi ndang dilapisi kok lak resik. Mari aku ngono ndelek teh Agus. Ya. Oh, wis kuwi ya. Ya, Ijol sampean. ya. Wes, Wis. Bang. Layakno sinden ki ra tau dijak sapa-sapa lah karo mik gila. Lah miki nayang lho, Mas. Ya ya Wah, bener. dino teh Wong ki nek tresik ya ngono kuwi dadi sok. teh iki nek yang seneng. Iya jajali. Ayang-ayang sampeyan nduk coba. Ayang-ayang. Bang. Ayang-ayang. J. Sapa asmamu? Ayah. Eh? Ayah. Sampeyan gak takak aku ya, Mas. Terus kowe iki jan blantongan kowe iki ayo. Kau dile blathok-blathok deh. Iya, Tang, Bang ya. Jajal Ya, Kak. ralmu sak pro ya, jajal ra ya. Udah. Langsung. Langsung, Mas. Langsung ya. Nggih. Langsung. Mboten Oke. enten rale kok. Langsung penak isuwe cepet. Bos. Sinden kuwi demene langsung kan Mas. Ya isuwe cepet. Oh, jan tenan wis. Sampun dipun pinangkani Oke. pambutane saking Yo, parkiran. saiki Ngajeng. kula tak duet. Nggih. Kula tak duet, Mas Luduk ben duet, Mas. Mas Luduk. Kowe iki kok terus tenger-tenger ngono lho. Ayo masuk. Modelmu ki kancane wae do semangat kok iso tenger-tenger kene. Semangat. Yo. Yo. Aku tak nyuwun anu Aku tak nyuwun soto ya. Lho. Nyuwun iki lho nembang iki lho Oh, kok nyuwun soto Aduh, lambene kok iso. Rasa nyuwun soto ge lho pecele dicepake kono.
Kowe samar beh jan capare. Aku suwira pedhok karo Reni. Reni kene Reni. Ren. Ayo, bareng. Kene Ren karo ki sapa ki? Mbak Nis. Iya. Ya kene Mbak Nis ya. Kene Mas. Reni iki. Kelokmu Mas. Reni iki mbiyen termasuk idola mbiyen. Ya Oh, dangdut. bocah-bocah iki sing urung dadi, wah Reni iki wis melalang buana. Iya. Iki mbiyen iki. Kene mbiyen ngoran Loh, ana iya. campur sarine ya. Dwi Saloka mbiyen iki Iya, angger iya. nyanyi Saleho karo terlambat iki mbiyen Reni iki. tenan akhire Karo Hello Dangdut, Lah iya. Terajana mbiyen iki. Oh, Reni iki mbiyen Sama nyanyi karo menek terop mbiyen. Wis viral dhisik mbiyen. Oh, niki kalih kula niki wis Karo-karuan. kalih Sampeyan yo kula. eling pernah lek ngedram. Eling Eling. eling aku mbiyen. Kene mbiyen ngedram, aku sing Ngedram, nyanyi. mm. Kene yo Terus nyanyi. suwargine bapak. Sapa sing ngendang ngendang. kene sapa mbiyen? Sing ngendang kene? Ngendang dangdut mbiyen? Bibit to. Bibit gundulmu. Bibit tukang musung sampah Sukorejo. Oh saiki sing ngidap-ngidapi kok saiki. Oh, saiki tapi tetap eksis ya. Duwete ra ono liya, gawe sing rancak. Apa kuwi? Jambu alas. Oke. Ya, cocok. Karo gamelane, Mas. Hidup lho ya. Lho penting lah karo Hitung. gamelan. Itu maksud tukaran. Jalan ya, Mas. Selami. Tublak tumpak. Jiwa budaya kok. Ayo kene. Mbak Reni karo Mbak Nis cobi. Wes Yo, pokoke gayung tenan iki. Yuk. Pentatonis diatonis jadi satu. Ya, yo. Hmm.